Kukuru to ki mang. Lah kowe kene apa? Lho men dadi seniwati yang sehat lahir batin, bermoral, beretika yang tinggi. Nah, niku kalih ben etuk pacar. Wis itu. Tolong. Mosok karo untuk kabar ora tok karo pacar, ora untuk pacar. Ada belum. Mau malah kabar iki wis gonta-ganti kok. Lha kuwi tak lakoni ben aku iki menolak sampean. Nah, gandeng kowe wis nolak si Bandung Bondowoso, loro ati Bandung Bondowoso cacah Candi Sewu mung kurang siji, katresnane ditampek utawa ditolak, siji candi sing pinaka jangkepe, Roro Jumbrang sing dadi jangkepe. Tapi jane sampean jarine tresno karo aku kok aku mbegatikne patung. Lah mergo kowe nolak. Lha tapi jarine tresno. Ya jane tresno nek gandeng kowe nolak terus aku loro ati. Sakit hati dik, wong lanang nek wis sakit hati tenan, apapun akan dilakukan dik. Oh, nah. Mula aja gawe kecewane wong lanang. Niki nggih kasanah budaya kok Mas Gares. Leres Pak, sing miring kasanah budaya. Nggih. Kangge wonten Sragen niki kaya dene wajib Pak. Ngoten nggih. Nggih, sing miring ngeten iki ning klangenanipun Pak Suwito. Leres wau sonten kepareng-pareng dawuh, kula nu seneng sing tayupan napa niku lho wijing-wijing garing napa-napa. Anu sing miring Pak. Sing miring nggih. Sing garek senes. Sing miring Pak. Sing miring. Nggih. Iku malah mboten mung remen paring dawuh. Nggih. Paring dawuh ngersaki jeng miring mboten ning panci gara-gara pun ngendika panjenenganipun Mbah Suwito kepareng badhe minggah panggung badhe nembang piyambak. Estu niku. Lah kula niku mboten nate kok cucuk tumbakan, Pak. Tumbak susukan. Res cucuk tumbakan.
Nggih. Alhamdulillah menawi ngaten. Nggih. Kok monggo diaturi jenengan. Lah, saestu ngoten iki. Nggih. Nggih. Monggo Mbah Suwita menawi pareng badhe tindak panggung, lho pun siap. Nggih, monggo. Monggo kula sasi wanci Mbah Suwita. Iringanipun menapa Pak? Nggih, anu napa niku? Pujiku ya apa? Pujiku muga langgeng. Pujiku nggih Pak, ngertos ngoten wau sonten nggih lingguhan kula aturi. Estu kula mboten ngertos. Nyuwun duka ingkang kathah Pak. Nggih lingguhan jenengan kula aturi minggat. Nggih, mangkat melih mangke. Sesasi melih Pak, sesasi melih. Nggih. Nggih. Sugeng enjing Bapak. Nggih ngagem. Nggih. Niki pun mungel Pak. Mboten mungel jenengan unek-unek nggih. Nggih. Sugeng enjing Pak Suwita. Nggih. Mugi pinaringan sehat. Rambutnya apa ini? Layu. Sani dia Mbak kuwi. jenengan menang mangkap boten napa-napa. Niki langsung dituku kabeh boten napa. Lah, Ngembang. Nggih. ini Pak sakit bayar. Sakit. Yes, Ini sakit kangge contoh Pak. Leres. Tegese wong tresno ki ora kudu dadak ngumbar swara aku cinta wayang, ayo kita lestarikan wayang. Ning meneng anteng kaya beliau Bapak ngerti-ngerti nanggap. Lho, ngeten iki Suri teladan nggih. Nggih, suri teladan. Niki dadi ganjarane jengben mapanipun swarga jajal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Lho, kesameten. Mboten, Pak. Pancen mong nanggap wayang niku ganjarane swarga nggih Pak, kaya nggih. Leres. Nggih, Pak. Nggih. Niku promosi. Lah iki lanten panjenengan makrem ndang sembahnya nyang kali nanti nyanyi ngotimbo. Ngisi urip nanggap wayang, sing mati munggah swarga. Ngoten, Pak. Ngaten iki rebat sing mawon. Kangge kula mboten saged. Saestu. Berarti sunakal niku garen. Remen dagang wayang. Nek kula niku mboten saged nyanyi mboten saged. Nggih, ngeten-ngeten iki. Nggih, ampun sewu Pak, mboten duwe kula. Ngaten. Nggih. Niki mangke kula nyuwun dene. Ah, nggih. Nggih. Menapa? Anggur lobo. Pun ganti. Biasanya tambal ban. Lah kowe ora iki. Niki nyuwun sewu sing anggur lobo. Nggih. Kowe ingkang kersaan apa ingkang ngasta kula namung ngaturaken aturipun. Ampun monggo Pak, panjenengan pun kagungan kamardikan kewenangan penuh mutlak. Nggih. Pun bayar kita Pak nggih. Pun Pun ampun. niku pun menang badhe ngersake sing pundi pun monggo Pak. Nggih. Nggih mau pesan ingkang ngasta kula namung nggih. Oh ngeten. Ya iki kok gajah prasaja. Nggih. Niki yo pangapunten niki. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad
ojo terlalu ojo ngalih-alih rasani. Pas. Balik amin. Nggih. Malah Pak, boten kula pun. Alah nopo Pak? Pun sarwa kathah jenengan sing maringi kula ampun ngeten niki sini. Lah nggih pun nak maksa malah jabang. Bola-balik copat. Matur nuwun nggih Pak. Nggih. Nggih pestinipun ingkang dipun paringi kathah wau Pak sing asta Pak. Nggih, wau sing paling kathah sinten? Bukasi, nggih pun monggo niku. Bukasi. Ini pun dengan kantor rokok lho Pak, kudu Mbak. Oh juga iki bijaksana. Kantor kok mbok iki juga. Kalau iso, ana ki bare kok ayo. Coba. Mbak matur nuwun Mbak. Mbak Baswito nggih. Matur nuwun. Nggih sehat selalu Mbak Swito kalian Mbak Putri, Mariati sembah nuwun katresnanipun. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Nggih rek. Nggih Pak niki kudu digenahke Pak niki nyangkut urip Pak. Lah kok iso? Niki saweran kok akeh men nganti 2 yuta iki kudu digenahke iki saweran apa pelunasan niki? 2 yuta saking Mbah Swito. Oh, tenane lho. Nyicil 200 Pak. Dijangkepi napa? Mboten. Kula niku ninggal toko krama, nungkak kali dengan nganti jangkepi ini. Nggih. Niku riyen nggih pangkur kumbu. Ayo. Lombo. Lombo ya. Ono mripate mendono ngono dadi. Pangkur irama lombo. Nggih Pak. Nah, sing ngaturke Bu Kesi, soalnya pun beles 500 niku. Iya, beles 500 nggih. Monggo. Gunang nggih. Nah, monggo pangkur lombo pambute Pak Swito ya.
Nggih. Iklakenanipun menika. Dawuh leres, Kyai sepuh niku nggih ingkang mat-matan nyemek-nyemek kados mekaten Mas. Nggih, wong niki wajine nggih pun gara-gara tembunge saka raga-raga rasa. Nggih. Diaturke sing klasik-klasik. Nggih. Ngeten niki wong nyatane diaturke klasik-klasik wonten ing pundi? Mriki niki Pak. Purwosari. Purwosari sing mriksani taksih full tegese niki pecinta utawa pemirsa wayang sejati nggih ngeten niki Pak. Pengamat wayang. Pengamat nganti gara-gara taksih lenggah sekeca. Niki ndadekake semangat sing nyambut gawe ya kanca pengrawit ya pesinden ya dalange. Leres mergo wayang ini lak tontonan. Tontonan Mesti satu paket dengan penonton. penonton, mula penonton cek wobak ngeten niki nek pomo kula dalange Pak kula barke sesuk jam 11 awan ngeten. Lha terus sing bayari sapa? Nggih boten enten. Katone karo sampean Anu kula repot Pak mangke Pak. repot titik. Rasa tekanan ndi. Nggih. Lah niku pancen katresnane Kyai Ponorogo wabil khusus ing Kecamatan Babakan menika menawi kali wayang minded saestu. Ngoten Ini niki. kok kabare kok 20 tahun lagi mulai wayangan niki to Pak. Nggih. Muga-muga niki awal yang baik dimulai dari keluarga Mbah Suwito. Nggih. Ngoten mengke saya sering wayangan wonten mriki. Saya ngrembaka wayanganipun ora mung 20 tahun pisan. Amin. Ngoten sing jalari panjenengane Mbah Suwito. Ngoten niku. Padha karo Mbah Suwito ngeling-elingke karo warga masyarakate ayo eling marang budayane carane piye nanggap. Ya panjenengane Mbah Suwito. Leres, apa to pidato? Mari kita lestarikan budaya kita wayang yang adiluhung, ora tau nanggap. Ya kecup Pak. Nggih. Ora perlu kakean guna sing tanpa guna, kados Mbah Suwito ngerti-ngerti nanggap wayang. Yes, langsung nanggap. Nggih, leres, nggih. Menika Mas Gareng wonten pamundhut sambel kemangi. Nggih, menika dipun aturaken coba kaya apa, nggih. Genduk winang namung sing, Nduk. Kaya apa, Nduk? Nggih. Monggo Cahayu. Kali-kali akan jarang cina gimana dihemat di disimpen sik tenagane. Mergo lek juaran ngono kaya pancen ya kotos-kotos tenan. Kringete sing kotos-kotos. Oh iya, menyaduk aku disupport lah, support. Mboten ngagem support Pak nggih. Nggih pun para elok nggih Pak. Esok Nggih para esuk kami sosokan Pak. nggih. Mangkukuru to winang. Lah kowe nggih napa? Lho men dadi seniwati yang sehat lahir batin, bermoral, beretika yang tinggi. Nah, niku kalih ben etuk pacar. Wis itu. Tolong. Mosok karo untuk kabar ora untuk karo kabar, ora untuk pacar. Ada belum. Mau malah kabar iki wis gonta ganti kok. Enggak. Nggih. Piye Pak Gareng iki Pak Gareng? Nggih, mboten badhe nuturi sing pripun-pripun, ning sing penting niku lumadi nglestarekke budaya linambaran ati, insyaallah mengke langkung sae Pak hasilipun. Nggih. Ngoten Pak. Leres. Nggih napa mboten Pak? Leres. Malah manut agama niku nuwun sewu Kyai Putri jane mboten kudu nyambut gawe. Ning malah jenak pinarawon dalem yen perlu masak wae yen cara Arab kan Kyai kakung sing masak. Niki lak tegese ngewangi perekonomian rumah tangga to Pak. Lah nggih tegese niku spesial. Iki diperbolehkan Pak. Nggih, leres. Nek ngugemi ngoten niku bukesi kudune teng dalem. Nggih. Lho, nek dhewe ning dalem kok nek omah ya iso tenang. Kok masalah ra tenang? Mergo aku sesuk rampung wayangan nggo dhuwit mulih kuwi nggo nang endi. Ini ku masalahnya temen iki masalah terberatnya ngoten niku. Lah iya. Mula saka kuwi nggih. Iki ngangge bawa ora nang kene. Napa niki? Anu sambel kemangi. Ini napa? Kula browsing teng Mbah Google niku belum ditemukan bahwa sambil kemangi. Belum ditemukan, Pak. Oh iya. Apa-apa ngono diaturake langsung kemawon sambel kemangi. Kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ngentasih jenak pinarak nenggani mangestani dumateng pagelaran dalu menika. Mugi-mugi bapak-bapak ibu-ibu ngentasih pinarak lenggah tutuk mirsani wayang dipun paringi tutuk anggenipun momong putra wayahipun sedaya. Amin. Ditingaringan rezeki kang kathah berkah lan barokah. Amin. Amin. Oh niki sarana melek sarana kangge donga kok, Pak. Leres. Amin. Monggo, yuk sambel kemangi, cenyos.
Sembah nuwun. Pamundhut sambel kemawon sampun dipunaturaken. Lah kala wau wonten piyayi-piyayi ingkang ngrawuh Mas Gareng niku menawi boten lepat nyariosaken babagan kelestarian lingkungan utawi kelestarian alam ingkang magepokan kaliyan ing sukuning Gunung Kendeng. Wong sumitranipun nuwun sewu Pak. Suwita menika kathah wonten ing saking Laladan Pati, saking Bluro niku wonten. Radi Blato, lah wau paring dawuh ngersaken tembang-tembang ingkang tentang pelestarian alam. Pelestarian alam supaya nek alam tetap bersahabat kaliyan kula panjenengan. Nggih. Dadi melestarikan alam untuk kelestarian anak dan cucu kita. Nggih. Karena alam dan isinya bukanlah warisan dari nenek moyang, namun titipane anak putu sing kudu direksa lestari. Jadi awakane arep rono Nggih. Nyuwun bawanipun kakung dandang gula titipan. Nggih. Monggo Mas Sulo to, Mas. Nggih. Monggo Mas. Ojo layan, aku ojo. Iku. Nggih. Tuntun kali Mas Dayanto aman. Picet lagi tuntun. Kilo larase clok-clok wae. Gimana? Kita among pecaspa yo kalimpur marang titipan nira ambak piyayine alit Mas Lomo niku ning suarane arum wantene Pak. Wis telat kaya kaset Lokonanto. Arum manis. Atambak yo. Boten tegese ya suarane arum ya ana manis-manise. kang nyambung sejarah wajiban kang satu ngupakara murid Sae niki bakal entuk rezeki, Pak. Kok iso? Angger nek wong bawa terus iringane nek wong angok karo watuk niku bakal mulih entuk rezeki gede. Nggih. Iki sik apik biasane pas ngopi no. Ayo Pak mulih wayangane elek. Rekotane arep tak potong nggo niki ajeng kula simpen. Nggih napa? Iki nada dering HP. Bapak Bitor kali kuwi. Masuk. mamarti kau taman mamre bisa tulus rumaksa titipan mira
Ayo Pak. Wow, koyo to. Lanjut. Ya dak rezeki ta. Payo padha nindakno. Sifat indah untuk manusia adalah penuh cinta kasih, dan cinta kasih tersebut tidak hanya sesama makhluk hidup namun juga terhadap lingkungan dan juga lestarinya alam, Mas Derek. Leres, sinergi alam kalian manusia. Nggih. Cinta kasih yang diberikan tidak hanya sesama manusia, namun juga diwajibkan mencintai alam. Kalau kita mencintai alam, insya Allah alam pun akan memberikan kebaikan untuk kita. Nggih. Mila sosok menawi wonten piyai ingkang aduh iki anu cuacane tidak bersahabat. Janjane sing mboten bersahabat iku sing miwiti malah menungsane riyin. Rusak alam iki mergo saka pakar iki lan nafsune menungso niku. Nggih. Kula jalari nebang satu pohon wajib nanam 1000 pohon. Nggih, dawuh leres. Niku jenenge napa penanaman kembali? Reboisasi, Pak. Reboisasi, kembali boisasi penghijauan. Lek reformasi Niku kembali, formasi itu tatanan. Jadi kembali ke tatanan. Reoni itu kembali, oni itu ketemu. Jadi ketemu kembali. Remason Panas. Ayo sik kelingan ae ora. Mana 15 iki, Pak. Niki jenengan ki kudu nyoro adate ya campur saren nek. Lah, pripun, Pak? Manten no, tanjake duet kali Waranggono. Saged Pak. Loro jonggrang? Mulah lah ngomong loro jonggrang, Pak. Sak ambuke candine menisa kula. Iso, Pak. Nggih, nggih. Kalih sinten, Bapak?
Bir, oke Bir. Oke, wah oke, sip. Oke. Jonggrang itu kaya apa? Mbak Birgita Ayu, pamane jenengan sebagai apa berarti? Kula Bandung Glotong Woso. Dewasa ya. Glotong Woso ki nek gagak gede dhuwur rentene sementen ya Glotong Woso. Oh iya. Nggih, niku. Malane nanti gawe pengiram-iram pancen ayune kaya ngoten niku jonggrang. Nggih, ning dasare wong Bandung ki wonge sembodo. Yo lanange jagat, yo baguse jagat, yo sektine jagat, yo sugihe jagat. Apa wae sing dikersake sing disuwun kalian si Rara Jonggrang kabul kabeh diparingke kalian si Rara Jonggrang. Tapi kan aku ora tresno, tapi kan Jonggrang kan ora tresno karo Bandung. Ya tapi kan akhirnya terus gelem mergo njaluk bebono ki. Tapi kan gak sida. Lah sebabnya lah enek bapak telapi. Lah terus sidone sebabnya apa? Ya mau. Ora sidone kan mergone cacah candi 1000 kuwi kudune sewengi dadi nek urung wayahe dadi awakmu ngerangke karo para bukan karo para bolo-bolomu kuwi ngerake supayane nangeke sing jenenge jago supaya kluruk lan liya-liyane dadi badare ana kono kuwi. Lha kuwi tak lakoni ben aku ki menolak sampean. Nah, lah gandeng kowe wis nolak si Bandung Bondowoso, lara ati Bandung Bondowoso cacah candi 1000 mung kurang siji, katresane ditampek utawa ditolak, siji candi sing pinaka jangkepe Rara Jonggrang sing dadi jangkepe. Tapi jane sampean jarine tresno karo aku kok aku mbok dadekne patung. Lah mergo kowe nolak. Lha tapi jarine tresno. Ya jane tresno nek gandeng kowe nolak terus aku lara ati. Sakit hati, wong lanang nek wis sakit hati tenan, apapun akan dilakukan, Dik. Oh, nah. Mbok aja gawe kecewane wong lanang. Iya Pak ya? Mbok. Nek digawe kecewa. Anu langsung lakunya narasumber mbok. Narasumber mbok. Nggih. Nggih. Rara Jonggrang niku kaya apa? Iringanipun menapa, Pak? Garapanipun menapa? Lho, dangdut. Oh, nggih. Nggih, nggih, nggih. Dangdut salapan. Nggih. Monggo diaturaken Rara Jonggrang niku nggih pamundhut saking Sutresna Budaya Deres.
Terima kasih. Pakai apa Pak? Elok dengan multi talenta. Ini multi placenta. Wah, iya. Rasa harus nganggo taksim Pak, kok iso. Oh iya. Ya kalau mongso kan nggih blangkon lek melu. Nyata yo merantasi ngrampungi gawe. Pak. Lho, pimpinan campur sari kok Pak. Nggih. Mugi-mugi dipertimbangkan oleh panitia bersih desa wonten Purwosari. Mangke kula ingkang mayang jenengan sing dageli ya. Nggih Pak, nggih Pak. Kita ora tertarik men sampean. Tertarik. Kita wis isi kita lari sih ra umum. Boten. Mas Gareng, tripik gedang tripik telo sithik dawaton rata. Matur nuwun jenengan keparengan cani kula ngipur para warga masyarakat ingkang kepareng nglenggahi hadat lan ugi syukuranipun wonten ing dalemipun Bapak Suwito mriki. Pak Yoyo, Nggih. menggono sedaya lepat saha kekirangan kula Pak Yoyo. Nggih. Nyuwun pangapunten nggih Pak Yoyo, damel regeting pepanggunganipun Pak Yoyo. Mboten. Sehat selalu Pak Yoyo Nggih. beserta keluarga besar Ma Jangkara. Nggih. Laris pinaringan selamat Rahayu Wilujeng sembah nuwun Pak Suwito warga masyarakat sedaya pinaringan Rahayu sedayanipun. Amin ya rabbal alamin.